Aja mentang-mentang susumu dua, saenakmu membagi cinta. Wong wedok nek akeh lanangane jenenge germo. Wong lanang nek akeh wedokane bakal entek bondo. Zaman saiki dadi pelakor gak perlu ayu, sing penting gatel. Gak perlu berakhlak, sing penting murahan. Gak perlu apik, sing penting gampangan. Wong wedok nek arep ketemu demenane dandane koyok artis Korea, ambune wangi koyok Ratu Jin. Tapi nek arep turu karo bojone koyok mak lampir, ambune lebus. Bener apa ora? Lucune wong lanang saiki sing digoleki ora ayu, tulus, setia, sing beriman. Tapi sing modele gampangan, spek murahan, duwe ciri khas pecicilan. Bener apa ora? Tuku jamu rego 2000, ngombe jamu ning awak seger. Wong nek wis duwe bojo, jaga perilaku. Aja gatel kaya uler.